isine mung ngalor ngidul ngetan ngulon sing dipenggalih niku napa? Aku mikir siji, Napa? apa kelakon aku iso dadi ratu ing Gading? Oh, perkawis menika pancen kula murid kula sambung kelakon. Mergo dasaripun maton. Dasare kepiye? Boten ketang pancen sejatosipun abot. Panjenengan dados ratu wonten ing Gading Kencana. Ning napa sebabipun kula matur kelakon? Mergo sakwingking panjenengan kathah wilanganipun para demang-demang lan kawula kang nyengkuyung dumateng panjenengan. Nanging aku isih bingung. Mergo aku Boten sak dipikir bingung. aku jadi sedulur kok. Aku jadi sedulur siji. Sinten? Pangeran Sendor. Lah nggih, calon ratu nu gak wonten kalih. Ya. Sendor kalih panjenengan. Ya. Nanging panjenengan tetep kelampah dados ratu. Ngono. Enggak. Janji kowe padha dukung aku. Aku semangat. Nggih, jenengan kedah modal. Modal aja kuwatir. Mergo wong nyalon iki modale tanpa wilangan. Modal aja kuwatir. Nek sampean pahit lho nggih. Enggak. Ora iso. Wong aku di kekarepan bisa kuyung karo pendukungku kabeh. Aku kelakon kowe tak mulyakno kabeh. Alah. Tembung-tembung ngoten niku. Kowe ora percaya nek tak Kula pun kandhani. bosen. Mergo napa? Pancen adaanipun wong gedhe, wong dhuwur nek duwe kekarepan niku janjine mulu-mulu. Nek wis dadi entut bilut Beda. Sing nyalon aku iki beda aja padakno calon-calon liyane. Sing baku klumpukno demang-demang, ayo ndang nyusun kekuatan kanggo ndukung aku iso dadi ratu ning Gading Kencana. sakniki. Kak bodo. Beda ni marani. Sampeyan iki pun serak lho. Tak suarane patang dina ngedul. Lah nggih. Lumane. Sakniki. Iya, saiki. Tanpa tak perintah tak awe do teko. Wis do. Sing gawe cah kondang. Nek demang-demang iki ra duwe wong kok. Nggih wong niki mboten gedang goreng. Sing tak karepin ora ngono. Yo Sontoloyo. Pripun? Ora aku entek yo. Sing tak karepe kaya demang kerajaan demang Solo iki duwe wong sing bisa dipercaya. Nah, mila kanthi menika kula rawuhaken monggo panjenengan nyuwun pirsa. Nah, iya Mang. Ngeten nggih calon ratuku. Ratuku utang opo ratuku? Calon ratu. Ratu Gusti. Ratu. Calon ratu Gustiku. Sampeyan di sebet kula niku sampean bisa sulang. Tenan. Lho. Masa kula niku kathah. Berpolitik niku modale D3. Apa D3? Pisan. Gedah-gedah dana. Nah, Dana, dukungan, dukun. Cocok iki. D3 iki cocok. Ayo. Dekengan dukun dhuwit. Cocok kok. Dana wis ana, tak cawisi. Janano. Ana. Dukungan pun cetok. Dukungan cetok. Nah niki dukun. Dukun ora dukun. Dukune jual sapa iki? Dukun sapa Dukun sing ngampung. Si jaduk. Si angkuh. Daerah Gading Sapa? Wah. Nek perkara dukun iki kula mboten ngerti. Dukun sing sekti sapa iki? Sing ngampung. Tak golekno dukun jenenge Mbah Tejo. Iya iki lho. Ya, dukun iki. Sing sekti Mahambur. Durung tau cabar yen cara calonan petinggi-petinggi. Tenan niku sing dipercaya. Parani wae ning Ning nuwun sewu. Kula ajeng dukung sampeyan. Nanging nggih sampeyan kedah janji kalih kula lan dulur kula niki. Ya,
Janjiku yen aku kelakon dadi ratu, kowe bakal tak mulyakno kabeh. Lho mulyakno kepiye tekse? Ya kasah kepinginanmu tak turuti. Tenan. Lah kanggo wong desa, wong desa. Iya. Lho mulya kabeh. Kabeh tak penak. Ngene wae lah. Salaman nggih. Gil. Aku janji apa ngono lho. Kowe jaluk apa? Alpat. Alpat ya tak tekono nerasne mogol kono. Mau jadi alpat mogol kok. Tenan. Ya. Mulane barengi pletheki srengenge. Bungkat krimpul. Ning ndi? Rono. Rono teng pundi? Ya para ning gone para pendukung. Iki ngeten. Nen. Sadere sampean lamampah, ku tak serang pajar yen nggih. Ngono ya. Tak serang pajar lho. Secara meneng-meneng. Tek. Kuwi wajib. Lah moro mek dukun ora. Ayo dikocok diparan sisan. Perkara kuwi gampang mengko mara ning ngene Pantiarto njaluk dhuwit sing durung guntingan. Ngoten. Kok tak pawuti nang to? Iya. Serangan pajar. Ajeng serangan pajar lho nggih. Duwite durung guntingan. Sing durung guntingan sik kok Ngono sak kuat. Ngoten. Ya. Nuwun pamit. mergo sesuk niku ora wonten pilihan. Ya. Sebenarnya sing tetep Ya. semangat. Ya. Tetep dadi. Monggo, ayo. Bareng-bareng yang kuyung Pangeran Sariman lamar dadi ratu ana ing Kraton Gading Kencana. Kotam Tomo. Hei, Syakrama Karya. Ngestisan Jotol Maksana Magita-gita. Anjo! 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 Kabeh para nayaka saka guru ing Praja Gading Kencana. Nggih, Rati Balan. Sinuwun. Marang sira tumenggung Wirabraja. Apa winantu Basuki Cahaya? Sedaya kula wau pikantuk berkah
pangestunipun Sang Sinuwun. Kula sedaya para kawula wonten ing Gading Kencana namung tansah setya tuhu anggenipun Sinuwun ngasta prabota wonten ing Gading Kencana. Matur nuwun. Yen pancen kaya ngono sawetara lungguhe dikepenakke ngestokaken dawuh Bun. Santa Jati. Nggih. Apa basuki Pikantuk berkaso pangestunipun Sinuwun Prabu suwan kula wonten Pendapi Agung Gading Kencana lil sakara-kara namung sungkem kula atur. ingsun tampa ora liwat pangestu ingsun tampan Kula tampi minangka jimat gesang kula panjenengan. Santa Yuda Rawuh kininggalan. Sangka Runggi nggih paringamu lan kabeh para saka guru aget-aget ing praja. Sinuwun dawuh Sinuwun. Sengaja ing dina iki dudu dina pasihan. Nanging ingsun ngersakake soaning kabeh para ngayakaning praja. Awit ana wigati kang bakal ingsun dawuhake marang sira kabeh. Sinuwun menawi cetha anggen kula suwan lan sedaya nayaka praja kedah marak sowan wonten Pendapi kamangka kapetan dereng titiwanipun pisuwanan panjenengan paring layang iberan ya supados sedaya nayaka praja kedah makempal wonten Pendapi Agung Gading Kencana monggo menawi wonten dawuh enggal kawedaraken Punika lho Sang Prabu. Dados pangantu-antu sedaya Demang. Panjenengan badhe dawuh menapa sedaya Demang badhe ngestakaken dawuh. Ndadekake kawruhanan lan sadurunge ingsun nyuwun gedhening pangapura. Awit sak suwene iki nggone ingsun ngerat prabota kurang kana merga wis yuswa ingsun rumangsane wis ketung ibarat srengenge wis cedhak angslupe katimbang plethek. Mula ingsun bakal ngersake lereh keprabon. Sinuwun menawi sampun dados keputusan nandalem ngendhomaken praja awit yuswa mbika utawi nandalem ngasta prabota kula namung jinurung dhateng kersanipun Sinuwun namung kemawon monggo paring dawuh dumateng para kawula putra ingkang pundi ingkang Sinuwun piji kinarya Nalendra wonten ing Gading Kencana. Nah, mula nganti ingsun nimbali sira kabeh bakal ingsun ajak tetimbangan. Jalaran putraning ingsun ana loro cacahe, kang mijil saka garwa Prameswari. Inggih. Siji Pangeran Darposariman, angka loro Pangeran Harya Susendor. Umpama ingsun miji marang Harya Susendor ora mokal tertamtu Darposariman serek atine semono kosok bae banjur manut pamrayogane kabeh para saka guru king padha sowan iki kepiye penane. Nuwun sewu Sang Prabu, kula usul ngobete pamrentahan menika mboten gampil. Mboten saged kangge jajal-jajal. Menawi lepat anggenipun ngobetaken kawula ingkang rekoso. Bener. Munggu ing pemanggih kula ingkang pantes dados ratu wonten ing Gading Kencana boten sanes anamung Pangeran Darmosariman kanjeng. Nggih, menawi pemanggih kula kok benten.
Bajur. Menawi manggih kula langkung pas menika nggih Kanjeng Pangeran Susendor. Awit piyambakipun seneng wawur-kawur dumateng kawula wonten Gading Kencana. Kowe masuk Menika leres menapa ingkang sampun diporaturaken kalian pun kadang. Bilih Pangeran Sendor menika sae malah kapara menika putra ingkang paling sepuh saged ngobetaken pranata wonten ing Gading Kencana. Oh iya. Inggih. Bajur manut pamrayogane. Sinuwun menawi cetha wonten ing pendhapi Gading Kencana sami wonten kalih swanten ingkang miji Pangeran Sendor saha Pangeran Sarimat. Menawi pemanggih kula kawula nandhalem wonten ing Gading Kencana menika ing mangkenipun dipun cawe swantenipun hak pilihipun kersanipun kawula kegadah hak sinuwun. Wong dadak kedangun menawi ento ngratos wonten saking kawula awit menapa? Ingkang dipun petahaken menika sembahan wonten Gading Kencana kok dadak pilih-pilih cetha menawi Kanjeng Pangeran Sendor menika putra tos wijil Gawra Prameswari kok. Alah ape Sariman iki Sendor. Ape Sariman. Sae Sendor. Pangeran Sariman nggih mijil saking Gawra Prameswari. Terus ingkang kapiji kok Pangeran Susendor sakmangkenipun Pangeran Sariman nggih ceklek tenggara. Kanen yo cetha bakal apik Pangeran Sendor. Kula ingkang suwun, Mas. Randa Cuanira ngersanipun kakak ya. Pangapunten ingkang kathah, mbok bilih ingkang kadang randhat anggenipun sowan. Nanging Kang Mas Prabu, kula sampun midhangetaken wonten sakjawinipun pendhapi agung. Mbok bilih Punggawa Praja sami ngrembak sinten ingkang patut kedah plintir kawibawan panjenengan. Pancen kaya ngono. Menawi sedaya kala wau gadah calon lan calon niki saking pemanggih kula. Kepiye? Boten suwanten Punggawa Praja nanging suwantenipun para kawula ingkang mutusaken patut lan botenipun lintir kawibawan panjenengan Kang Mas. Kula sajuk panjenengan Kaya ngono. Wirabraja, gawuh katimbalan. kira-kira ature kadang ingsun Subrata kepiye? Kula nayogyani aturipun Raden Subrata sawetahipun. Dipun anakaken pilihan rakyat. Kaya ngono ya. Kadang Gandeng negara iki kang kuwasa kabeh para kawula supaya kawula kang nemtokake. Wa ingsun wiji marang sira Wirabraja minangka kang dadi adicaraning upacara iki. Menawi sampun wonten cetha dawuh tumrap kula nuwun ngambil panguwatan sawetawis. Iya. Moro. Dina kapiji atas nomo Nalendra ing Gading Kencana hamiji marang ingsun Kinarya adicara pilihan ratu ing Gading Kencana. Kasuwun nyepakake piranti. Sentono kasuwun piranti palenggan. Ingsun sing mananut. Calonku, minggu calonmu, calonku tak nonton kira calonku. Sepisan malih dawuh dalem Sang Prabu nata ing Gading Kencana ing iki dina dianakake
pamilihan ratu ing Gading Kencana. Ewondene calon ana loro antarane Pangeran Susendor lan Pangeran Heru Sariman kanggo nepungake calon ratu atas nama Haryo Susendor kasuwun minggah wonten pendopo Gading Kencana. Miyosipun Pangeran Haryo Susendor Tengara Kairing Kebo Giro. Gading Kencana Pangeran Haryo Susendor sampun minggah wonten ing pendhapi Gading Kencana kanthi kairing para ingkang sampun kapiji. Saklajengipun calon Nalendra saklajengipun atas nama Pangeran Heru Sariman katuran minggah ing pendopo Gading Kencana kanthi tengara gending ketek beber. Hidup Sariman. Tetap sarentawi stop. Tata cara pamilihan ing Kraton Gading Kencana. Undian mundhut gambar. Kersane mboten dados sulaya sapa sing dhisik, sapa sing keri ditemtokake undian.
Teng mriki wonten nomor 1 lan 2. Sing entuk 1 njipuk gambar dhisik, sing entuk 2 entuk gambar njipuk nomor 2. Sah nggih? Fair nggih? Terbuka. Monggo calon ambil salah satu. Dil, mboten dijoke, mboten. Monggo calon Mas calon matur nomor pengambilan gambar. Pangeran Sedor nomor pinten? Kalih. Nomor 2. Nomor 2. Kula gawa nggih. Kanjeng Pangeran Heru Sariman nomor pinten? Nomor 1. Tegesipun undian gambar Pangeran Sariman langkung rumiyin. Hidup Sedor! Nuwun sewu, tim sukses boten dipun parengaken Ino lan Ino tim sukses lawan. Nggih, sarujuk yel-yel dibatasi jumlah padha. Pengambilan gambar wau calon atas nama Pangeran Sariman riyen nggih. Monggo. Monggo Pangeran. Calon keaturan buka gambar. Pangeran Sariman ugi sampun buka gareng. Napa gajah? Gambar boleh dipasang. Gambar boleh dipasang. Gambar dipasang. Kersane gamblang nggih. Calonipun wonten kalih Pangeran Heru Sariman kanthi gambar cerdas keraton rakyat ing Kadeng Kesom. Pangeran gambare cerdas. Sak menika visi misi calon Pangeran Sendor waktu sak cukupe kawula aturaken. Hidup Sedor! Hidup Sedor! Hidup Sedor! Sedor! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Kabeh rakyatku Gading Kencana saperangan bagian gunting mriki kula badhe ngaturaken cita-cita utawi misi kula. Misi kula. Misi kekarepan ngono ae yo aku iso. Tujuan
Tujuan kula petengnya iki lho ya Allah Gusti. Payune ndingkah. Tujuan kula wonten 3. Sepindah wonten pendidikane bocah-bocah. Menawi kula dadi ratu wonten ing Gading Kencana, bocah sekolah tak gratisi. MBG tak genti NKS. Matur nuwun karo sendor. Cah sekolah gratis, nek sekolah didumi dhuwit sangu 10.000-an. Setuju? Hidup hidup. Hidup hidup. Nomor kalih wonten pembangunan khususipun wonten jalan ratan-ratan kula apiki sedanten, kula aspal sedanten, sing rusak dibenakno perlune rakyatku Gading Kencana dukuh gunting kene ben selamat nggone nyambut gawe. Amin Allahumma. Wong sing kekurangan pangan mara ning gone Gading Kencana langsung diwenehi. Contone umpama rega beras 12.500, Rego beras 12.500. didono Dados 7,5. hidup. Minyak goreng regane 10.000, 10.000. didono Dados pinten? 3,5. Hidup. Pertama minyak pertama 16.250. Samenika dados Umbano panjak bentuk rekoso didono dados pinten? 16.200. Betul saya. Gula biasanya mau 3.000, 6.500. Samenika Saiki digawe 17.800. Lho, iku nggo nambeli beras karo lengo. Hah? Iku pangan. Wis kabeh tak aturake, sing penting rakyat Gading Kencana khusus sing gunting kene kudu mulya. Eling yen sendar, hidup sendar. Hidup sendar. Hidup sendar. Sendar. Matur suwun, akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Visi misi Pangeran Sendor sampun paripurna. Pangeran Sendor visi misi tim sukses boten sorak hamba rubuh gendian. Visi misi Pangeran Sendor imbang Pangeran misi Pangeran Sariman panderek ora diparingake sorak-sorak mligi kantor Pangeran Sariman. Nyuwun Hidup Sariman. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini ora apa-apa, enak calon ratu. Sariman. Ya, ini dia yang mau. Gambare lho. Lah kono kupeake ya aku loro emang ngoi lho. Serana pendukungnya blas.
Saderenge kula nyuwun pangapunten, kula pinangka calon wonten Kraton Gading Kencana nomor 1. Gambar kula asu. Ini gambar kaya asu ayo. Liyane ndak ra ono. Cimalak ngono. Kanting tim sukses teman kok. Ono gambar-gambar pedho saka jaran ora asu. Hidup Sariman. Asu. Ya. Sing kono apik, sendor gajah bareng iki Sariman. Asu. Apik ya. Mosok tangan ratu kok asu. Ya wis ora apa-apa, tak terima. Nggih. Niki misi-misi kula nek sakwaune pihak gajah sekolah bakal gratis entuk sangus kira 10.000. Nek kula calone dhewe milih misi kula sekolahan sak sekolahan kula paring bis sitok-sitok. Hidup Sariman. Hidup Sariman. Hidup Sariman. Dadi bocah sekolah mboten kangelan sepeda umbar kawis bis sitok-sitok ngarep omahe langsung. Keamanan bocah-bocah generasi masa depan terjamin. Mung syaratnya siji, nek numpak bis bocah siji kudu bayar 5.000. Lho sik 5.000 kok karepe duwe 5.000 diklumpukne kangge prasaranake ana ban mledos bensin entek. Dadi napa niku berputar. Nah. Operasi apa? Operasional apa? Operasi, ya operasi. Operasi apa ya? Operasional. Oh. Cakep kumrongos ya angel. Operasional. Sing nomor kalih muni nek ratan jare diaspal. Uno. Iki pun tahun 2026. Nah iya, gen kula niku nek aspalis biasa. Nek sing dadi kula ratan kula keramik kabeh. Ratan tak keramik. Dadi kosok barene sing wong rakyat biasa omahe jero omah ora usah ditekel aspal genti. Dadi walian. Jopo keramik jero omah aspal aman, Bu. Gimana? Nek masalah pajak kangge kesejahteraan negara Gading Kencana sing duwe wedhus 10 setorne 8 sing loro ben diopeni ben manane kok setorne sing di sapi 5 setorne 4 sing sitok ben diopeni nek mana disetorne negara demi pembangunan negara ben sejahtera. Hidup Sariman. Nah, asune uji banter-banter. Isin aku. Sariman. Ampun, matur nuwun. Kula wangsulaken wonten. Sariman. Asu. Sekali lagi, yel-yel Pangeran Sendor. Yel-yel Pangeran Sariman. Perwakilan Pangeran Sendor, tim sukses badhe paring hadiah menapa menawi Pangeran Sendor dadi pesan sesingkat-singkatnya. Monggo. Kula ambali malih kanthi pakurmatan saking Pangeran Sendor, Pangeran Sariman ten suksesipun dipun paringi wekdal, paring janji menawi kapilih dipun wakili salah setunggal. Terima kasih. Siap. Payo. Pakurmatan kok milih dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku Kula pinangka tim sesipun Sariman menak
benjang dados ratu ten Gading Kencana. Hesong gunting badhe kula paringi montor PCX sicok. Kowe iki mau dibayar sendoro kaya concong. Iso asuku mbok kroyok iki. Mila kanthi menika saudara-saudara, diharap saudara-saudara jangan berkecumik dengan saudara-saudara. Maka dari itu saudara-saudara, cukup sekian dan terima kasih. Kehormatan milih dhisik janji cetha nggih yen ana dadine entuk montor PCX. Hidup Sariman. Saklajengipun perwakilan Pangeran Sendor menawi dadi dipun paringi menapa nyumanggaken Montor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya masyarakat wonten ing Gading Kencana sak samrup panjenengan mangertos midhangetaken visi misipun calon kula Susendor ingkang kepengin menyejahterakan masyarakat semua. Mila kanthi menika monggo kita sami-sami junjung dhuwur Susendor. Ing mangkipun sasampunipun Pangeran Susendor kapilih dados ratu panjenengan badhe kula paringi hadiah kathok setunggal moko setunggal. Sampun. Apa begitu? Lah montor gak bisa. Kowe pilih kathok apa motor? Montor ora katokan. Lho, Malah apik piye? kok mak montor ora katokan malah kaya idir terong. Apa ada apa? Sendor. stop titi wanjinipun swara rakyat Gading Kencana. Mangke menawi kula obo-obo sing milih ngajeng nggih. Pemilih Heru Saliman utawi Pangeran Heru Saliman kanthi gambar asu ngajeng. Ngajeng. 1 2 3 4 5 1505 kabeh rakyat Gading Kencana sing milih Pangeran Heru Susendor kanthi gambar gajah ngajeng. 1555 pitu tambah loro. Milih gambar asu apa gambar gajah? Wes cetha, mendel, mun cetha. Gambar asu 1555, 1557. Sinuwun suwanten pamilih wonten Gading Kencana saged kawastengan imbang utawi menang tipis sawetahipun kula kunduraken dhateng sinuwun. Kyai Subrata. Mas Prabu. Sira ngerti dhewe katen inggih. Swara keng milih Pangeran Susendor lan keng milih Pangeran Jarko Sariman. Katen. Mula ingsun netepake keng menang jumeneng nata ora liya Pangeran Haryo Susendor.